Halal bihalal enek entompak, tanduk, banyu, sodo. Iki mau bola minggu aku ki arep mangkat halal bihalal nyang Banyu Sodo. Iki acarane ki sak packing ngono bola acara kanca pabrik. Nah, aku ki lewat iki jalur anu bola, Sligi po ngendi ngono ki mah kesasar. Nah, iki ujug-ujug aku wis teko nggone iki acarane ki delegasi anu bola. Doa karo sambutan. Nah, iki kancaku Mas Amri karo Fahmi iki bola wis. Fahmi iki sajake selak pengen nyanyi karo joget iki bola. Lah iki anu sik bola. Salam-salaman ngono kuwi lho bola. Salam-salaman mubeng ngono kuwi. Bar kuwi ngolak tukar kado ki nggawane kado kok omah bola dibungkus putih. Aku wingi mah kleru bola, tak bungkusi coklat mah konangan bola iki. Aduh. Lah kuwi Yanto sang kameramen. Nah, ndang wis rampung tukar kado iki langsung makan bareng, madang bareng ngono ya bola ya. Lah iki si Yugul iki bola Yugul iki ngrungokke musik gegere wis geyal-geyal selak pengen joget iki. Si Damkar ya wis tangane wis kemitir ngeplaki meja terus kayak imam karo palah kuwi wis apa bola wis gatel sikile iki karo tangan wis gatel selak pengen joget. Nah iki bola acara pungkasane iki karek ngrungokke dangdut kuwi Tito karo Yanto wis bergoyang ria wis ngono sik ya bola ya.